ndelok jaranan ndek iki sangu pira? 50. Lah kok biayaan sangu 50 ki sing ngomong sapa sangu 50 ki? Sampeyan ku jare karepmu. Lah tembok buat pas turu lho gak iki kok aneh to gak. Duwe arep gitu ku janganan lho saiki malah kok nggih sangu ndelok jaranan. Kok gitu ku apa do 50 ki? Tak tuku dolanan cincin sing diabapi lho. Kok lancang men iki lho gak jiwa mbok sing 20 ngono ndelok jaranan. Jare sampe karepmu ya tak cukup 50 gak ada panas. Lah kok iki lho tembok wis duwe turu lho kowe iki. Biayaan nek. Mosok sangu 50 lho Mas, ndelok jaranan ki. Duwe 50 kok ndelok jaranan to gak. Mbok yo pamit dhisik lek njupuk duwe 50. Lah sampe turu kok sampe iki. Lah jenenge wong turu kok pamit duwe yo muni karepmu no. Entek duwe 50 kuwi. Entek. Gek tinggal tuku apa ae ndek ini. Iki ngombe jajan. Gek jenenge dapure kingkeng lho Mas, ya tuku duwe 50 sampe duwe janganan lho. Wong nggih tuku kingkeng dadine. Lah kingkeng endi? Kan tak abapi dicampet kene ku. Jenenge iki aku gregetan jenenge iki piye to? Lek buke turu sesuk-sesuk aja mok tembungi. Buke ya ora kerasa ngomong karepmu ngono kuwi yang gek njupuk 10 kowe ndek iki. Apa 20 ngono. Dadi sangu 50 ki entek. Wis diteknono kowe ya lek kok balen iki diteknono kowe ya. Kok ngawur ta dhuwit 50 nggih ndelok jaranan. Sesukna nek pamit aja pas turu lho ya. Lek gue pas melek pamitono.